Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ta'ala wa lisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khususan jami'i musannaf jami'i ustadina jami'i masyaihina jami'i mu'allimina Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'dah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala usnadiko sapa al-faqihu al-faqih Abules as-Samarqandi hadatsana nyeritani ingsun sapa Muhammad bin al-Fadl Muhammad bin Fadl. Qala usnadiko sapa Muhammad bin Fadl ngendikani anba'ana nyeritani ingsun sapa Muhammad bin Ja'far Muhammad bin Ja'far. Qala asnadika sapa Muhammad bin Ja'far ngendikani anba'ana nyeritani ingsun sapa Ibrahim bin Yusuf Qala ngendika sapa Ibrahim bin Yusuf anba'ana nyeritani ingsun sapa Muhammad bin Fadli Muhammad bin Fadl anil ajlahi saking Syekh Ajlah anil Dhuhaqi saking Syekh Dhuhaq. Qala usnadika sapa Syekh ngendikane innallaha ta'ala setuhune Gusti Allah taala iku ya'muru perintah sapa Allah sama dunya ing langit dunya. Fatan syakku mongko dadi pecah utawa sigar apa sama dunya bima kelawan barang fiha kang tetep ing dalem sama dunya minal malaikat saking para malaikat fayanziluna mongko padha tumurun sapa malaikat fayahituna lan padha ngliputi sapa malaikat bil ardi kelawan bumi wa man lan wong fiha kang tetep ing dalem arep bumi. Terus ngendikane al-Dhuhaq terus niki proses nalika teng mahsyar terus wonten dinten kiamat yang sampun liwat tiyang niku bakale uduh dikumpulno uduh boten sandalan terus panas keringete niku di macam-macam tergantung ngamale wonten sing dugi janggute lan saterusé tergantung ngamale kecuali tiyang pitu golongan pitu niku yudilhum wa ila dilnika sab'atun wonten pitu sing sampun liwat. Terus wonten golongan pitu sing boten kepanasan sing pikantuk yup-yupane Gusti Allah. Terus kalau ini kan sampun disebutaken kecuali niku. Nah, niku manten niku kejadian Gusti Allah perintah teng langit dunya supados langit niku pecah sigar. Langit dunya dados langit dunya niku langit ingkang ana setunggal niku pecah sigar. Terus niku para malaikat sing wonten teng langit dunya niku do temurun terus mliputi gampangane nggih ngubengi diubengi ngoten. Bumi niki diubengi malaikat langit ngoten malaikat langit. Terus napa mawon sing wonten teng dhuwure ngoten teng dhuwur langit dunya niku do kumpul kabeh teng bumi ngoten. Bon summa saniyatu mongko nuli sigar langit kang kaping pindho
wa man lan wong fiha kang tetep ing dalem atsaniyah langit sing nomor kalih. Semanten ugi langit nomor kalih nggih ngoten pecah sigar. Terus malaikat nggih sami do temurun ngoten. Dan bumi sing anyar. Summa salisatu mongko sigar apa langit kang kaping 3. Wa man lan wong fiha kang tetep ing dalem as-salisah. Semanten ugi langit sing nomor 3 nggih ngoten pecah malih. Niku napa malaikat do temurun sedanten. Ing bumi anyar, ngoten ing bumi anyar kumpul. Summa rabi'atu mongko nuli sigar to pecah langit kang kaping sekawan wa man lan wong fiha kang tetep ing dalem ar-rabi'ah langit sing nomor sekawan. Semanten ugi langit sing nomor sekawan nggih ngoten pecah malih. Niku malaikat do temurun, sedanten do temurun. Summal khamisatu mongko nuli sigar to pecah apa langit kang kaping gangsal. Wa man lan wong fiha kang tetep ing dalem al-khamisah langit sing nomor gangsal. Semanten ugi langit sing nomor gangsal ngoten pecah niku nggih wonten malaikat kathah do temurun ngoten. Kumpul dados tunggal. Summa sadisatu mongko nuli sigar to pecah langit sing nomor 6. Wa man lan wong fiha kang tetep ing dalem asadisah langit sing nomor 6 semanten ugi langit nomor 6 ngoten. Dados langit itu boten namung sunggal. Niku pecah makhluk Gusti Allah napa mawon sing wonten niku jin napa malaikat temurun sedanten. Summa sabi'atu mongko nuli sigar utawa pecah langit kang kaping 7. Wa man lan wong fiha kang tetep ing dalem as-sabi'ah langit sing nomor 7. Terus yang terakhir langit sing nomor 7 dipecah. Pecah sigar terus mandhap sedanten para malaikat. Napa mawon sing wonten ing langit mandhap kabeh. Hatta yakunu sehingga ana sapa malaikat. Iku sab'u sufufin. Tarfa'ul isma wa tansibul khabar. Keliru. Sab'a sufufin iku 7 pira-pira sof minal malaikati saking para malaikat. Ngoten. Akhire do temurun sedanten terus damel barisan. Barisane niku wonten 7 sof sesuai kaliyan niku jumlah langit. Ngoten. Dados rame, ngoten. Rame kecuali manusa di golongan jin, di golongan malaikat. Dados manusa jin diubengi malaikat. Lah malaikat itu ngubengi sing jenenge manusa kalih jin, ngoten. Ranten sing badhe dipun sidang nggih manusa kalih jin. Disidang amale. Dados manusa iku dipertanggungjawabno napa nalika tesih gesang teng alam dunya. Semanten ugi jin ngoten. Ternyata jin iku nggih kados manusa taklif. Wonten sing di napa wonten sing Islam, wonten sing kafir. Wonten sing apik, ana sing elek. Sami mawon bakale nggih wonten pertanggungjawaban. Ngoten. Lah nek diubengi malaikat sing 7 jumlah sofi. Minal malaikati saking para malaikat sapa ba'duhum setengah malaikat iku fi jaufin ing dalem tengahe ba'din setengah ngoten. Sebagian iku wonten sing teng tengah ngoten. Terus kecuali teng ngubengi manusa kalih jin niku nggih wonten sing teng tengah malaikat. Wa ahlul ardi lan ahli bumi menika manusa kalih jin. Layak tuna ora bisa teko apa faktoron pejajahan min aktoriha saking pira-pira pejajahan illa wajadu kejaba nemu apa aktor indahu ing dalem ngersane kotoran. Sab'a sufufin ing 7 pira-pira barisan
minal malaikati saking para malaikat ngoten. Terus sing diubengi malaikat nggih menika manungsa kali jin niku mboten saged ngoten. Gampangane ajeng lolos mboten saged. Ajeng medal mboten saged, anjene ajeng diadili ngoten. Dijogo malaikat sing semua terkata. Mulane kula panjenengan sedaya kedah iman dhateng para malaikat. Malaikat niku sing kula panjenengan sedaya wajib sumerpi namung sedasa. Lah, hakikate pinten jumlahe malaikat niku wallahu a'lam. Namung Gusti Allah sing sumer. Terus malaikat iku kuwatah. Keterangan hadis kuwatah sanget. Terus malaikat iku teng bumi, teng langit kuwatah. Mulane tiyang wudu niku wudu, setiap wudu, tetesane wudu niku dados malaikat. Wonten keterangan teng hadis wonten. Dados tiyang wudu niku mulane makruh hukume bar wudu diandui niku makruh. Kraten apa? Niku no kotos banyune wudu niku dados malaikat. Lah malaikat iku ndongakno wong sing wudu. Ngoten. Mulane iki keistimewaane umat Kanjeng Nabi mboten. Bakale luwih padat daripada umat-umat lintune. Mulane sing dados tenger, sing dados tandane mboten. Umat Kanjeng Nabi niku nggih sinare bekas wudu, afari wudu, bekase wudu. Wudune tambah akeh, tambah padat, tambah padat. Mulane wudu kadang-kadang niku nggih mboten usah ngenteni kok batal. Aku nek mau duwe wudu salat zuhur sampai asar, misale damel ngaos tanpa waktu asar wis ora usah wudu mboten ada. Tapi wudu mari, walaupun dereng batal namine tajdidul wudu, menyar-menyari wudu. Menyar-menyari niku ganjarane tiyang wudu niku sak tetesan, tetes sak tetes dados malaikat. Lah menawi wudune bolak-balik malaikat tambah kathah. Niku ndongakno. Sampun fadzalika mongko utawi mengkono layak tuna kotoran. Niku mboten saged manungsa niku lolos saking kepungane para malaikat. Iku qauluhu ta'ala dawuh Gusti Allah Ta'ala. Dawuh sing pundi nika? Ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu. La tanfuduna illa bisultan. Niku ing surat Ar-Rahman. Surat Ar-Rahman ayat 3 pinten. Maknane ya ma'syarul jinni. Ya ma'syarul jinni he gerombolan jin. Wal insi lan manungsa ini statoktum. Ini statoktum lamun kuwasa sira kabeh antang fudu en yen to metu sira kabeh to lolos sira kabeh. Min aqtaris samawati saking penjajane pira-pira langit wal ardi lan bumi fanfudu mongko metu sira kabeh illa tanfuduna kejaba wong kang bisa metu sira kabeh illa bisultanin kejaba kelawan kekuasaan. Dados dawuh Gusti Allah teng surat Ar-Rahman ayat 3 niku sampai Gusti Allah dawuhi jin menungso wis kono do mlumpuk sing do kepengin lolos saiki sing kepengin lolos kepengin metu kepengin kabur gampangane nek cara tiyang niku kepengin lolos kepengin kabur wis metu no anjene iso ngoten no anjene iso teko iki teko langit teko bumi metu ora ndi ngoten niku diwilakaken teng Al-Qur'an. Ora bakal iso metu kecuali diidini kalian Gusti Allah. Mboten saged pancene niku mung dikepung kali malaikat. Terus menungso jin disidang, ajeng disidang itu dikepung malaikat sing semua tengkare. Lah malaikat niku malaikat pancen tugase nggih anjene kalian Gusti Allah nuruti napa sing dados perintah Gusti Allah niku. Teng Al-Qur'an la ya'suna ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Niku malaikat. Ora bakal maksiat Gusti Allah. Napa sing diperintahno karo Gusti Allah, jogo. Napa sing diperintahno kalian Gusti Allah,
nopo ngadili sampai nika wonten keterangan ingkang sampun liwat ana malaikat sing jenenge uluk sing kaya gulu gamangane nggih gambarane nggih kaya naga ngoten niku malaikat tang saking neraka tugase ngoten niku muntali wong-wong sing nika tigang tiyang nika niku nggih jenenge tugase malaikat sampai wonten malaikat adab malaikat sing bagian niku bagian nyiksa manungsa sing duraka niku kalih Gusti Allah didamel kaya sumung bukmun nika sumung bukmun sing gampangane mboten saged ningali mboten ndungu mboten wis jatahe yen gandeni manungsa ya digandhen manungsa gembur-gembur kaya napa bantere kalih Gusti Allah didamel mboten ndungu mboten ndungu mripate wis tugase atene nyiksa manungsa biyen digandhen terus mboten saged ningali mboten saaki supados mboten saaki ngoten niku malaikat supados mboten saaki kantor wangsul ten dawuh Gusti Allah niku dados manungsa niku kalian Gusti Allah sampai ditantang wis kumpul-kumpul rapat wis rapat kepengin lolos ora bakal iso sampun waqala dawuh sapa Allah wa yauma tashaqqaqus samaa'u bil ghamam wa nuzzilal malaikatu tanzila dawuh Gusti Allah teng ayat sanes wa yauma maknane wa yauma lan ing dalem dinane tashaqqaqu sigar utawa pecah apa as-samaa'u langit bil ghamam bil ghamami kelawan mego to mendung wa nuzzilal malaikatu lan den turunakane para malaikat tanzila kelawan temurun temenan terus ing ayat sanes Gusti Allah dawuh ing dalem dinane apa langit disigar pecah langit bakal pecah terus ing bumi anyar bumi ini pun kiamat nggih anyar bumi ini anyar sing luwih ombo ngoten luwih ombo ulane gambarane pun 1000 wonten keterangan kok gambarane wong niku tiyang niku menawi mlebet swarga tiyang niku pikantuk swarga niku Gusti Allah niku swarga niku diubengi kali malaikat Jibril ngoten malaikat Jibril niku mubengi swargane manungsa sing dilebokno swarga niku mubenge sedina sewengi boten jutut boten tutuk-tutuk saking ambane padahal gambarane malaikat Jibril nuwun sewu malaikat Jibril niku gadahi niku sewiwi sing sewiwi setunggal niku saged ngebaki donya ngoten niku sewiwine malaikat Jibril lah malaikat Jibril ngubengi swarga niku tambah mulane swarga kula panjenengan sedaya menawi dipun kersakaken kalian Gusti Allah mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya termasuk ahli jannah niku swarga niku ambane kados ngoten ya swarga niku bakale gambarane wonten hadis kula panjenengan sedaya niki termasuk tiyang-tiyang sing do dikir ndugeni majelis ilmu niku tiyang sing do nandur bakal swarga niku ana macam-macam wit-witan itu ternyata nggih ditandur mulai sakniki mulai teng alam dunya wong sing do dikir itu ternyata dados wit-witan teng swarga nandur kaya wong nandur ngoten bakal panen lho hitung kok akeh buah-buahan kok akeh ngoten lha wis nandur mulai teng dunya ngoten tiyang sing kathah dikire kathah mau sholawat bakal wit-witan itu tambah terus asal dari Gusti Allah niku nalika langit iku pecah sigar ngoten terus mego ngoten mego mendung dikira para manungsa kados keterangan sareng liwat dikira iku ajeng diadili padahal iku malaikat do turun pirang-pirang malaikat lane wonten keterangan niku tiyang niku dijarno teng mahsyar kalian Gusti Allah niku 1000 tahun wong kuwat
makhluk itu sudah kuat kan dari golongan para malaikat. Mungkin mawon golongan studio saestu dipun paringi kekuatan iman, kekuatan Islam, gesang kanthi istiqomah, mai kejet bukasi kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya